Bi, aku iki kok penasaran toh. Iwak biawak karo iwak biawuk iki jane nak ndi toh? Suwi mentolah mikir roh ora jane. Enak iwak biawuk, Mas. Tenan, Nak tenan ora. Kok ora sesuai karo kenyataan. tenan. Nek iwak biawak iki Piye? kowe gak patek doyan. Bilanya apa? Panas iwak kuwi. Lah nek iwak biawuk Iwak biawuk enak, Mas. Seger rasane tenan. tenan apa ora wi? Kapan-kapan aku didiyono iwak biawuk ya. Anu, opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Masa toh? Jadi marai pengen aku. Lawi carane kudu digodhog apa piye? Wis ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Tenan. Iya, malah entah. Apa ya gurih lho iki. Anu maksudnya piye yo? Pura-pura to wi hewan apa? Ya ora roh ya ora mungkin tekok aku. Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Lah jarimu entah enak kok bahaya iki bahaya piye? Cekelane angel. Tapi sekali dipangan ketagihan wi tenan. Kapan-kapan aku didiono ya iwak biawuk. Aku rong tau jajal. Mantep Mas iwak biawuk.